Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Pun siap pengajian napa dereng? Kok kaya ijik gembrang ngoten nggih. Oh, atis nggih. Nggih, nek ngoten, nek atis ngoten, kripik gedang, kripik telo, sithik edang, waton rata. Ngoten nggih. Pengajian niku pokoke syaraté siji, nek kepengin ora bosan, ora cegeh niku syaratnya satu. Napa? Aja suwe-suwe. Pengajian niku nek kesuwen nggih lupute ngantuk gringgingen. Betul to nggih? Wong jarakan wis tuwa, Mas. Angger ditekuk sedhela wis gringgingen aku, Mas. Lah nek sing linggih kursi penak ning dhuwur. Karek tengok-tengok penak. Sing nang ngisor kuwi bokonge adem, ngampet nguyuh, sikile gringgingen. Tapi mboten napa-napa nggih Bapak Ibu nggih. Kesting ringkes sing penting penting. Ngaten nggih, jaraken menika sampun jam 10:30. Mungkin nek kedalon sesuk ndak subuhane karipan. Ngaten nggih. Oke, Bapak-bapak sampun siap? Bapake lemes-lemes nggih. Ibu-ibu sampun siap? Galake. Nggih, yang pertama ngapunten Bapak Ibu, ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti Allah. Kita sedaya tasih pinaringan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah sehingga wonten ing dalu menika saged tindak pengajian senajan to nek ditari awak sapa to sing ora kesel. Wong sedina mau kabeh duwe penggawean dhewe. Nggih napa mboten? Sekesuk utuh tekan sore lagi mulih. Nggih urung katok nggone leren wis dikon mangkat pengajian. Sapa sing ora kesel? Ngantuk. Sapa to sing ora ngantuk? Wong jam yakmin iki wayahe wong Tapi wong sing jenenge susu. Aku ki nek roh susu terus konsentrasiku buyar kok. Nggih, terima kasih. Nggih. Halo. Nek masalah turu wong awak dhewe niki bendina wis turu nggih napa mboten? Lah nyun ngapunten wong bendina turu kok gak waleh-waleh. Maksudnya paham? Gak waleh niku maksudnya piye? Kok ora bosen-bosen? Lah ngaten nggih. Turu bendina kok ora bosen? Pengajian ora di ngono kuwi wis do mingsat. Yaene kok mubaleke rung teko-teko to ki. Selak keju kok. Nah, ngoten niku nggih wonten sing muni ngoten niku. Wonge rada lemu pokoke. Wonge ning isor pelem pokoke. Wonge lemu krudunge ijo. Halo.
Nyon ngapunten. Turu bendino, kesel ya bendino. Nek pengajian kan ora. Nggih napa mboten? Pengajian ki kala mula nek ana kesele, ana cegehe, ana ngantuke diampet sik. Apa mbok kira sing nyekel miki ki ora kesel? Apa sing nyekel miki mbok kira ora? Heeh. Ya kesel ya ngantuk, Dek. Tapi wong kabeh mau wis kebacut sanggup. Mula kula kudu teko mrene. Nek ra ditekani lah ya eman-eman. Oh dosa kowe. Halo. Mboten niki namung guyon mawon nggih Bapak Ibu nggih. Artinya apa? Ayo kabeh to paringi Gusti Allah disyukuri awak dhewe iso tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma. Yuk disyukuri bareng-bareng kelawan ngucap kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Saged napa mboten? Iso apa ora? Bisa apa tidak? Tak tinggal mulih tenang lho, halo. Nggih. Monggo sareng-sareng muni alhamdulillahirabbil alamin sing banter, sing seru, sing kompak, yakin sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun nggih kathah. Tur yo barokah. Nganti turah-turah. Syukur saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem muni untune lara. Halo. Saged nggih? Yuk. 1 2 3. Rabbil segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing sapa wonge dikeki nikmat Gusti Allah kok gelem syukur yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Masuk? Ana wong dikeki nikmat Gusti Allah ora gelem syukur tapi malah maido. Oh malah nglambek-nglambek ke. Kowe dosa di. Halo. Lo baleni nggih. Lali. Halo. Ana wong dikeki nikmat Gusti Allah kok ora gelem syukur malah maido. Enten mboten model ngoten niku? Enten mboten? Wonge teko ora? Ya ngerti aku. Wonge selonjor. Halo. Halo. Oh, ana ta sing selonjor. Halo. Biasane sing maido wong lanang apa wong wedok? Oh, Bapak mang mendo sih, Pak. Lo tak nggarap wedokan kene sih, Pak. Memang mriki mboten enten sing 6 ngoten mboten enten iki. Tuwek kabeh iki lho. Pripun? Iki rondo ngene iki. Lah ya wis rondo tuwa. Ngapunten niki pengajiane santai mawon nggih Mbak Yai nggih. Mboten sah tegang-tegang wong tuwa kayak tegang malah geblak. Ngeten nggih Bu nggih. Bapak mendel nggih. Kula tak tekon kali Ibu. Ibu. Rondo kok kemayu lho. Halo. Sing kulino maido wong lanang apa wong wedok? Sing banter lanang apa wedok? Mboten sah dibales, Pak. Wis puas nggih. Puas. Ya muaske wong wedoke gampang no. Memang sing kulino maido wong lanang kok. Mbok cereweti ya wong lanang. Galak ya wong lanang. Kulino ngrasane ya wong lanang. Mula dialani lambe lanang. Ora ana lambe wedok ora ana. Wis puas kowe. Puas kowe. Ingat. Pundenan mang mendel Pak sing garap kula mawon. Rungokno wong wedok-wedok. Nggih.
Jenengan narai wong lanang kulino maidu. Sekarang dengarkanlah. Nggih lali ya. Nggih. Dadi ngeten lho Bu, ngeten lho. Maksud kula ngeten lho. Saiki digenahne Pak. Ngapunten jenengan Mang Mendel. Kula mawon sing garap. Pun pokoke jenengan tugasnya ndukung saya, oke? Rungokno wong wedok-wedok. Halo. Wong lanang direwangi nyambut. Ayo dijawab. Wong lanang direwangi nyambut. Montang. Mobat. Wira. Nibo. Esok. Awan. Maju. Ngiwo. Munggah. Ngalor. Ngetan. Melebu. Es metu. Halo. Ingat wahai istri suamimu. Suamimu bekerja keras membanting tulang siang malam esok sore awan bengi. Mepe geger meres keringet. Ana mangsa kalane bojomu nyambut gawe ning penggaweane dipaido karo juragane. Betul? Ana mangsa kalane wong lanang ki nyambut gawe ning penggaweane dipaido karo bose, dielek-elek gaweane. Sakit hati suamimu wahai istri. Tetapi anumu lupa kula nek ngomong dulatke terus grogi ya. Halo. Suamimu bekerja keras membanting tulang siang malam esok sore awan bengi mepe geger meres keringet. Ana mangsa kalane nyambut gawe bojomu dipaido karo bose, karo juragane, karo majikane. Hatinya sakit ibu, tapi suamimu tetap bekerja keras demi istri dan anak-anaknya. Mari rampung nyambut gawe nampa duit saka juragane, etuk blonjo tekan omah dikeke. Apa anumu? Allah. Kayamu. Ana wong wedok diblonjo wong lanang gelem matur nuwun. Endi tak tonton dapurane kaya ngapa? Alah. Rata-rata wong wedok diblonjo wong lanang ki. Sakmene iki to apa ngono kuwi? Ngono omong sing maido wong lanang. Pripun? Lah ya tiyang mriku tapi saiki wong nang kene ngono lho. Ngeten nggih Pak nggih pun jenengan Mang Mendel sing garap kula mawon. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa kowe ngapa? Wong wedok ki ra iso hidup. Ngeten nggih Bu nggih. Nggih. Maka bersyukur niku penting aja maido marang peparinge Gusti. Sapa sing maido marang peparing Gusti Allah inna azabillahi syadid. Ngerteno ana siksane Gusti Allah banget rasane. Mula nyuwun ngapunten nderek titik weling khususnya ibu-ibu. Bu. Dok, wong wedok. Apapun yang Allah berikan kepada kita dan berapapun jumlahnya yang diberikan kepada kita, jangan pernah terucap di lisan kita kalimat kok mung kaya ngene, kok mung sak. Nah, sing apal lak wong wedok nek lanang kan meneng. Ngono kok ngarani wong lanang. Ono wong lanang direwangi pentalitan, blonjo dikekke kabeh. Sampeyan kok mung sakmene. Apa larang? Kowe godak nyambut gawe ra to Pakmu? Nek ra godak minggato. Wong wedok trendel. Wange linggih kursi kok. Wange linggih kursi manggone rada mburi kok. Halo. Halo. Maka nyon ngapunten nek kepengin awak diki uripe ayam tentrem, satu bersyukur kepada, dua ojo maido marang peparinge Gusti Allah. Nggih, syukuri apa? Wis men kuwi tok. Bar. Masuk nggih Bu nggih? Bisa diterima? Bisa nggih. Yang ketiga apa? Jangan sering menghitung dan melihat kenikmatan orang lain.
Aja sok sering ngulatke tangga. Kono gelange gedhe. Kono kalunge gedhe. Kono mobile anyar. Kono omahe apik. Dong ora? Dong ora? Apa nek kowe ora gelangan tanganmu do kiting to? Lah iya. Masuk mboten karo kula. Bapak-bapak yang ngono. Rungono wong lanang-lanang kuwi. Nek kepengin bojomu ketok ayu aja nyawang bojone. Lah. Bojomu ketok elek ki mergo slirane ki ngulatke bojone tangga. Kok ayu kono? Ya kono perawatan ora kaya bojomu. Lah iya. Lupute Remason GPU. Rada apik sithike napa nika? Fresh care kuwi rada resik. Lah piye nyawang wong wedok rai kebak koyo? Sak rai lho koyo tok. Geger itu blonyo. Remason. Drodro di blonyo minyak kampak, wetenge minyak kayu putih. Darek ngisor di maneman dibuka biak pesing wae. Esken wonge ya teko iki esken. Esken ngerti aku esken. Esken wonge ngulati aku saiki. Halo. Halo. Jangan kau sibuk menilai orang lain, jangan kau sibuk melihat orang. Karena kau sibuk menilai orang lain, karena kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Itulah orang yang miskin selamanya. Masuk? Masuk betul? Monggo Ibu. Karena apa Bapak Ibu? Sesungguhnya yang kau lihat, kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Betul? Urip ning alam dunya niku napa? Wang sinawan. Kae pancen gelange gedhe, tapi imitasi. Betul? Betul betul? Kono mobil kok gonta-ganti gonta. Rentalan. Lupute rentalan sing lanang penggaweane makelaran. Kredit. Bapak-bapak yang ngono kok bojone ayu kono. Oh, wong ayu ki banyak kelemahan. Wong ayu ki banyak kekurangan. Nek wong elek kuwi banyak kelebihan. Oke, kita buktikan. Oke. Siji. Wong elek ki mesti nyuwun ngapunten. Wong elek ki biasane awet. Awet elek. Betul? Nomor loro. Nomor loro, wong elek niku anu Mbah Yayi, biasane aman. Ditinggal lungono ndi wae wis ora pikiran. Sing doyan sapa dhek? Wis rewete kaya radio rusak, galake kaya bledek. Abape kecing wentutan sisan. Wes gendruwe kiri-kiri keruh. Aman, nggih napa mboten? Sing nomor 3, wong ki angger elek mesti doyan gawean. Betul? Saya tanya sekarang. Ibu nek daerah nggen kula mriko, Solo mriko, enek-enek wong digawe, pirsa digawe. Jale mantu ngoten. Ibu-ibu senengane do rewang. Nek mriki jenenge napa? Saat ini kita buktikan. Rewang sing bagian belakang. Adang sego. Olah-olah. Goreng-goreng. Bumbon-bumbon. Korah-korah. Kuwi biasanya ibu-ibu sing letek-letek. Apa sing glowing-glowing. Lah iya. Waduh semua elik-elik kuwi. Nek sing glowing-glowing biasanya nek rewang tekone keri. Kok keri kakean cangkem. Betul? Wonge manggone mburi ya. Halo. Bisa diterima? Wis pokoke disyukuri nggih Pak nggih.
Semua disyukuri nanti akan nikmat rasanya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Berikutnya Pak, ojo sok nyun ngapunten kepengin gayuh perkara sing pancen awake dhewe durung gaduh. Itu hidupmu enggak akan tenang. Terlalu panjang angan-angan tapi tidak sesuai dengan kemampuan. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Kuwi lah angan-angane wong gendeng. Betul. Angan-angannya terlalu tinggi bagaikan si pungkuk merindukan bulan, tapi kemampuannya enggak ada. Dan itu yang terjadi saat ini, Pak. Kita itu terkadang urip ning alam donya kita itu susah yang bikin kita sendiri. Karena apa? Kita tidak mampu dan tidak bisa membedakan mana kebutuhan, mana keinginan. Yang cenderung kita kedepankan bukan kebutuhan kita, tapi keinginan kita. Baru kepengen diceluk, wah, urung mampu dadi nekat. Jikoke seneng tapi bulanane sing ngeluh. Dong. Urung iso tuku iki, janan kuate lagi iki, dipeksekan yang ini. Akhirnya napa? Modal KTP. Mulih nggawa reyenan reng. Keinginanmu kau penuhi tapi kebutuhanmu sing keter. Meneng kabeh berarti hooh. Lho ana ngapunten Pak, bukti bisa ditunjukkan. Ana lho wong etuk girik BLT seneng. Jenengan donga nang Gusti Allah pengen dadi wong sugih, kederajatan, kepangkatan, rezekine lancar. Ngapunten Bapak Ibu. Ngapunten lho niki, bukan saya merendahkan. Kepingine dadi wong sugih. Ning ora etuk BLT kok protes. Berarti memang potongan iki potongan melarat. Masuk? Lah nek ngene ya ketok waras. Ana lho wong jikok BLT iki tumpakane Nmax. Mbok numpake miring-miring ae. Soale gelange gede. Itu miring. Kok enggak malu ya? Mriki nggih enten model ngoten iki. Oke, wong ndingkluk. Beda. Nggih, ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Dadi nyun ngapunten, aja kepengin gayuh perkara sing pancen awak dhewe durung gaduh. Nek wis gaduh silakan. Nek durung jangan kau paksakan. Apalagi urusan guru kepengin ketok wong wah. Gini mboten? Yang terakhir apa? Aja sok kulino ngukur klambi nganggo klambine tangga. Mumet kowe. Tanggane tuku TV, kene kerokan. Rawet, ditenono rawet. TV kok 100 in. Tanggane tuku gelang, kene melang-melang. Tanggane tuku kalung, kene bingung. Mlebu metu nang omah. Mlebu, metu menah. Pakmu, goleki sing lanang. Pakmu. Metu sik. Kalau tak dudoi, gelange mbok de party anyar. Alek model ngono ki mbok urip murah banget. Ketake wonge krasa ketake. Ketake krasa. Ngerti aku. Wonge iki wonge manggone ngarep. Halo. Bisa diterima maksud saya? Tetaplah bersyukur kepada Allah. Intinya hanya disyukur. Nggih, nrimo ing pangdum jenenge napa? Kona. Apa yang Allah berikan kepada kita itu yang terbaik. Nggih. Nggih mboten? Jangan pernah kita suudzon sama Allah taala. Ojo sok nganti awak dhewe suudzon karo Gusti Allah. Halo. Terkadang kita ini sering suudzon karo Gusti Allah. Kaya-kaya dongaku kok rong dikeki karo Gusti Allah. Karena apa? Yang kita pinta itu bukan kebutuhan kita. Yang kita pinta itu adalah keinginan kita. Sehingga ketika Allah cukupi kebutuhan kita, kita merasa tidak dikabulkan doa-doa kita.
Bukan karena Allah nggak sayang sama kita, ibu bapak. Justru di saat itulah Allah menunjukkan rasa sayangnya kepada kita. Contoh kecil. Bu, nak jenengan duwe putra alit cik balita. Balita iki ya 5 tahun lah. Jenengan lagi masak nggawa lading. Ngrajang Brambang, ngrajang Lombok. Kari-kari putrane jenengan teko terus Bu njaluk lading. Bagi anak usia 5 tahun itu lading itu kebutuhan apa keinginan? Keinginan apa kebutuhan? Nek jenengan dadi wong tuwa sing seneng, sing tresno karo anak, sayang karo anak, apakah ketika anak tadi minta pisau kok kasih pisau? Diganti kei tahu, kei roti. Begitu juga Allah Ta'ala. Tatkala kita mohon kepada Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, minta ini, minta ini. Allah tidak kasih, dikasih yang lain. Karena Allah lebih sayang sama kita. Lah iya kok do meneng kabeh. Durung kelas iki. Iya, pripun? Durung kelas. Dereng kelas iki. Kok malah go lola. Anu Mas gen rodok sadar Mas, aku tak karo ngajek kowe. Ngapunten nggih Mbak Yayi, kula tak ngajek nggih. Tak tontone. Alah tibake elek-elek tenan. Ora ana sing ayu belas. Tuwek-tuwek iki. Ngerti yang ini ranyang nggih mau. Pripun, De? Memang gini. Oh. Memang memiliki kelasnya seperti itu ya. Yo, gen semangat. Sholawatan sih. Ya Mas, sholawatan Mas. Ini nyambut gawe lagi le mangsamu ki. Tenanan iki. Iki sak tanggapan piro iki? Oh, alumni. Sing tenanan le engko nek apik tak jak. Tak jak terus iki mumpung aku rada laris iki. Oh, dosa kowe. Diaturi kok. Halo. Nggih, iki jenenge apa, Mas? Oh, iki El Mardi. Mardi. Anu Mas, engko dinungokke sing nyekel darbuka sapa? Oh, sing gondrong kuwi to. Ngokke le, iki penting iki le. Kok nek aku muni aja dituthuk. Ya lorono ya Deyak. Ngono balik muni. Soale ngenten lho Gus, wong kula niku nggih, jane nek ngisi pengajian iki wis do ngerti polaku ki piye. Nek aku muni aja mbok tuthuk, ngayal dituthuk. Wah kira kula pun nate do, pas kula muni dituthuk kula dadi Pak. Gundung nika. Kuwi ora ana sing nulungi. Akhire kabeh jamaah mulih, Dik. Mubalake gendeng ngono jarene. Halo. Mengke ngeten nggih Bu nggih. Mengke siire ngeten, mengke bareng-bareng nggih. Mengke nek pas selawatan mengke tangane diangkat nggih. Pokoke niati awake mahabbah karo Kanjeng Nabi. Nggih muga-muga mergo awake tresno karo Kanjeng Nabi sok tangan kita ini di akhirat digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Ngeten nggih. Mengke saire ngeten nggih. Mengke bareng-bareng lho nggih. Engko muni bareng. Sing ra gelem muni untune lara. Sing ra gelem ngangkat tangane kiting. Wis pokoke kudu bareng-bareng. Ngoten nggih. Mengke sire gedang kluthuk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Sing banter Pak. Pokoke wong wedok pokoke. Siap nggih. Awas iki aku ya tenanan iki. Oke, bapak-bapak siap nggih. Sing lanang aja nganti kalah karo wong wedok. Wong lanang nyah ini. Oke, siap? Oke, 1 2 3. Kurang semangat. Halo. Siap nggih? 1 2 3. Gedang kluthuk. Bose.
Aku malah wis kandha to, Le. Nek aku muni aja mbok tuthuk. Iki sing ora sah dijawab iki. Engko aku tak muni sik. Engko nek selawatan bagianmu, Le. Wis aja mbok baleni wis. Balenono tak ketok rambutmu. Oke, siap? Tekan jam pinten iki? Jam ji nggih. Wah, modar tenan iki. Nggih, wis mengke sak cukupe ngoten nggih. Umpamane mengke misalipun materine mboten rampung Mbah Yayi mengke ditutuke lain kali ngoten nggih. Ngoten nggih. Mboten napa-napa nggih, Mbah Yayi nggih. Mboten napa-napa mengke masalah rego kena dirembuk lah. Oke, siap? Siji, loro, telu. Gedang klodok dipangan. Mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat. Allahumma sholli. Ayo vokale muni. Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi daimatan bidawam bil mulkillahi. Apik no. Rada dikopiok neh le gen rada gayeng le ya. Ben do kae sing do merem-merem kae gen do melek kae. Sapa kuwi meremi sapa kuwi? Halo. Gedang kluduk mateng kabeh. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Banyu bening. Banyu bening. Aku nek ngombe susu rada wengi kok. Yen iki jek panas. Kok nek rada wengi wis mulai. Rada anyep. Oh dosa kowe. Jenengan pun sepuh lho, Dik. Kok apa wi? Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing. Sing wajahe glowing kok sikile. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi. Banyu bening. Kok banyu bening terus toh? Ngelak. Banyu bening neng epek. Raine glowing kok tungkae
Angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Akadama fi ilmillahi salatan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Atas ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Dados awak diki ngapunten aja sok kulino ngukur klambi nganggo klambine tangga. Wis ora bakal ketemu. Pikiranmu nanti seturuhe angel. Angger lagi merem bayangke kono gelange gedhe. Lagi merem bayangke kono kalunge gedhe. Lagi merem bayangke kono mobile anyar. Wis penyakit hati namanya. Bisa diterima? Cetok? Paham? Oke. Sholawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinangangan syafaatipun dunya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka napa niki? Isra Mi'raj nggih. Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kali akhir sanah Pondok Pesantren Rodotul Quran periode 2026 1447 dia. Nggih. Pun ngaten nggih, pun paham toh? Lah nggih, pun paham karena sudah ada tulisannya Bapak Ibu. Kok bilih mekaten anggen kula matur mboten sah kata-kata. Duh. Jarene wis paham. Jam 1 nggih. Lah nari panitiane wani apa ora? Kok tak tekan ke jam 1 tibake danane mepet. Nggih. Niki Isra Mi'raj kali akhir sanah. Niki Isra Mi'rajte napa akhir sanae? Nek loro-lorone mboten nyandak, Dik. Danane mepet tok, Dik. Dados ngeten Pak, saya ambil sedikit-sedikit nggih. Jadi Isra Mi'raj itu terjadi di bulan Rajab. Ngeten nggih. Niku nek bahasa saya singkatnya ulang tahunnya salat. Ngeten mawon. Nggih, ulang tahunnya salat. Peristiwa Isra Mi'raj niku nyuwun ngapunten ada peristiwa pengiring. Pengiring, intinya Isra Mi'raj tapi ada iringannya. Kados niki nyuwun ngapunten. Ada akhir sanah, ada peringatan Isra Mi'raj. Intinya di mana? Isra Mi'rajnya atau akhir sanahnya? Dua-duanya. Bingung ki sing arep jelaske iki. Wis pokoke ngono kuwi. Lah, pengiringnya apa? Pengiringnya adalah Nabi Muhammad itu saat itu sedang berduka. Lagi nandang duh kita. Bersedih karena ditinggal mati oleh apa deh? Apa dah? Ditinggal mati istrinya, namanya Siti Khadijah dan juga pamannya namanya Abu Thalib. Saat ini bapak-bapak, halo Pak. Pak, dengan niki jujur. Dengan dadi wong lanang. Umpama nenek nganti ditinggal mati wong wedok, susah napa sedih? Usah jenengan mang mendel. Kula tekon bojoke jenengan ngono lho, membuktikan sejauh mana cintanya karo jenengan ngono lho. Oke, Pak. Nek jenengan ditinggal mati bojone seneng napa susah? Susah kok guyu jenengan. Susah kok karo guyu. Malah ana sing muni, alhamdulillah deh bojoku sidake mati tenan. Saiki ngomah rada sepi. Ingat wahai bapak-bapak, ingat. Wahai kaum laki-laki, jangan pernah kau menyelepekkan ojo pisan-pisan kowe nyepelekke wong wedok. Nggih? Jangan pernah sekali kau menyepelekan wong wedok.
Ambok-ambok bojomu elek, galake kaya bledek, cerewete kaya ora dirusak, abape kecing ngentutan. Tapi sejelek apapun wanita, sejelek apapun seorang istri, itu ngangeni. Tepuk tangan buat kita semuanya. Mula josok ngremehke wong wedok. Ngangeni. Sing dikangeni entute mau lho. Wong wedok ki ngangeni, betul? Betul, Pak. Halo. Mula josok nyepelekke wong wedok. Dibalik kau mengarani niku bahasane napa, Dik? Mengarani kan kadang-kadang wong lanang ngarani wong wedok matre, kan ngoten to nggih. Ora ana wong wedok matre itu ndak ada. Ora ana wong wedok matre itu ndak ada. Ngapa? Kowe do ngarani wong wedok matre iki mergo kowe ora mampu kok. Oh, hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Apa kowe? Ngono, tidak ada istri matre itu ndak ada. Nek nganti ana wong wedok, ngapunten, kepengin duwe perhiasan, kuwi wong wedok normal apa ora? Dengarkan. Mula nek nganti wong wedok kok ora gelangan ra kaluan kuwi sing lanangan opo kuwi? Oke? Ayo aku Pak ana genti. Ngopo kowe? Nganti wong wedok kepengin klambine gonta-ganti. Normal mboten? Tonton wong wedok sandangane sak tekruk lencung. Ana acara wis seragaman, arisan seragam PKK, pengajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, piknik, lomba kur. Among tamu. Minggu esok jam 6 ning balai desa kanan. Hoa. Iya seragam, betul? Dengarkan itu. Nek bojomu wong wedok kepengin cekelane duit wong wedok normal mboten? Ana wong wedok kok ora seneng duit, berarti bojomu gesek malah. Betul? Nang wae sing ngomong aku. Anang ana ingah-ingih ra. Betul. Ingat wahai kaum laki-laki, tidak ada istri matre itu tidak ada. Istrimu kepengen uangnya banyak, kepengen bajunya baru terus, kepengen punya mobil, kepengen rumahnya bagus. Itu bukan karena istrimu matre wahai kaum laki-laki. Istrimu hanya kepengen menunjukkan kepada orang lain bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Terbawa emosi. Kula wis ngelak tenan iki. Kula tak mimi sik nggih. Wis disyuting, Mas. Ya, aku tak mimik susu sik, Mas. Susune iki bener iki panitiane paham nggih. Susune iso loro gek padha plek. Ngewanengan iso padha kok lho biasane lho, Dik. Kadang-kadang kok umur siji tok ngono kuwi. Lah kula ya bar manggung ngombe susu mlakune miring-miring terus. Lah umur siji ya susune kan abot sih nek loro kok mulai ngadeg ngene iki. Lah wong loro. Nggih. Pripun? Lah nggih. Nggih pun nate Bu, ngeten niku dikeki siji tapi gede. Wedine kok. Nggih, kula entekke wong kula nek susu seneng kok. Lah ya kersane Gusti Allah diketoke siji wedhe tekan omah niku kula iso gumok susu glogok. Nggih saestu lho Mak glogok ngoten niku. Nggih. Makasih. Nggih. Bojo kula niku nganti tekon ayah kok gumoh susu. Mau bar pengajian kok Kudus Dik aku dikeki susu. Terus diambu kalih bojo. Kok amis ya kaya susu rondroan.
Lah kono mau keh rondro. Ngapunten nggih Mbah Yayi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Disoteng Mas. Ndi sing nyoteng mau ndi? Di zoom Mas. Susune kan ketok gede Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Susune saset tok Mas. Nggih, makasih. Ampun dulatke terus. Kula nek ning omah ngombe susu bojoku ra wani ngulatke kok. Bojoku malah merem kok. Bojoku merem aku ya merem. Halo. Iki do ngopo? Iki do ngopo? Dosa kowe. Halo. Masuk nggih. Jadi nyun ngapunten Bapak Ibu, nyun ngapunten, jangan pernah kau menyepelekan seorang wanita, seorang. Ingat wahai laki-laki, hebatmu, suksesmu, bondo dunyamu, derajat pangkatmu, kesuksesan seorang suami itu tidak pernah lepas dari peran seorang istri. Tepuk tangan buat kita semuanya. Termasuk Nabi Muhammad SAW ketika ditinggal mati oleh istrinya Siti Khadijah. Seorang wanita yang solehah, yang senantiasa mensupport dakwah Rasulullah. Apa sing dadi duwene Siti Khadijah diwenehke karo kakunge, dikekke karo Kanjeng Nabi Muhammad untuk keperluan dakwahnya. Mas Muhammad sesuk arep nganekke pengajian, nyoh gelangku dolen. Ora kaya wong kene. Ngerti arep pengajian urunan meneh, urunan meneh. Guru wong kene modele mudeng no aku. Dang ora. Mula nyuwun ngapunten ketika Nabi Muhammad ditinggal mati oleh istrinya, galau Bu. Nangis datang Gusti Allah, Gusti Allah, pripun anggen kula badhe nglajengaken dakwah kula Gusti Allah. Sikil kula setunggal panjenengan pendet, separuh jiwaku, separuh nyawaku kok ambil. Aku tidak mampu lagi untuk berdakwah ya Rasulullah. Nangis Kanjeng Nabi. Mau makan teringat padamu. Ayo Dewa iya. Oke, siap. Ya sing ramuni untune lara. Ora ndek untuk. Mau makan teringat padamu, mau minum, mau apapun teringat padamu, oh bojoku. Ku menangis, menangisku karena ku bersedih. Mbah Yayi mriki nggih, asline kula ngeten iki ngecek kok Mbah Yayi. Kene iki ya selawatan seneng, dangdutan ya oke. Ngeten nggih Bu nggih. Juga Nabi Muhammad tambah bersedih juga ditinggal mati oleh pamannya. Seorang paman yang senantiasa menjaga dakwah Rasulullah. Yang melindungi setiap dakwah, langkah dakwah Rasulullah pun dipanggil oleh Allah Ta'ala. Nabi Muhammad semakin sedih. Kaya-kaya wis ora duwe sikil, kaya-kaya wis ora duwe nyawa, nangis, susah, sedih. Gusti Allah. Masuk ya? Nah, karena bersedih inilah kemudian Allah mengutus malaikat Jibril untuk menemui Nabi Muhammad untuk menghibur supaya tidak terlalu lama bersedih, kon ngajak piknik. Hiling. Mulai ibu bapak ki gen ora bungel ning omah terus kala-kala metu. Refreshing. Ngoten monggo, mriki sing paling apik pundi, Bos? Pundi? Oh, kono, aku urung ngerti kuwi. Wis pokoke kita press. Mula termasuk masjid, langgar, musala niku nek kepengin jamaah seneng ya sekali-kali dijak piknik. Ora nang masjid terus.
Wis masjid ketemune karo kuwi sing adan kuwi sing komat kuwi sing imam yo kuwi. Suwe-suwe kan jelek. Golek pandangan liya. Ngeten nggih Bu nggih. Ya Nabi Muhammad dijak piknik dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ngeten nggih Bu nggih. Niki kula ringkes mawon critanipun. Nabi Muhammad Jibril matur dateng dipun utus kalih Gusti Allah supados ngajak panjenengan piknik. Piknik nondi Jibril ati kula gek sedih. Jalan-jalan Kanjeng Nabi nampak tilas sejarah para nabi lan rasul sakdereng panjenengan supados panjenengan tambah semangat. Oke. Jadi kisahnya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang jaraknya ribuan kilometer gitu nggih. Niku Nabi Muhammad mampir-mampir dulu ke tempat-tempat bersejarah. Nek awak dhewe ya ziarah teng makame para wali. Nek luwih penting ku makame orang tua dulu. Gen ngerteni sejarah anak putu di ngertekne. Nabi Muhammad nggih ngoten, sepanjang perjalanan malaikat Jibril berkisah, "Ya Muhammad, kau jangan terlalu lama bersedih. Sing entuk pacoben saka Gusti Allah ki ora mung sliramu tok, nabi-nabi sak dulunge slirane ya dicoba karo Gusti Allah. Hei Muhammad, kowe duwe bojo jenenge Khadijah, solehah, manut karo kowe. Kowe duwe anak, anakmu bekti ning kowe. Tontonan Nabi Nuh alaihi salam. Salah satu contoh, duwe bojo wani karo sing lanang. Mriki enten mboten ngoten niku? Wis rasa mbok tunjukke aku wis ngerti. Wis tak terawang iki. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya wis ngerti aku. Sing linggih ngisor loro, sing linggih kursi loro. Halo. Halo. Ya Muhammad, kowe duweni anak, anakmu bekti ning sliramu, soleh tontonan Nabi Nuh alaihi salam, anaknya durhaka kepada orang. Mula kowe aja sedih. Nyun kowe aja sedih Muhammad. Jangan terlalu lama ayo bersemangat. Ini memberikan semangat kepada kita. Dan dengan kula nggih ngoten, kalau ziarah teng makamnya orang tua kita yang sudah dipanggil oleh Allah Ta'ala, sejarahkan kemuliaan orang tua kita terhadap anak-anak kita. Leca bagus, Nduk Cahyu iki Mbah Kakung. Mbah Kakung ki hebat. Biyen duwe pondok pesantren namanya Raudhatul. Beliau orang hebat, hafal Quran, santrinya banyak. Anak-anak cucu kita semangat. Do meneng kabeh kok. Masuk mboten ngarep kula. Ngapunten Kanjeng Nabi menika radi ngebut. Wektune selak entek Kanjeng Nabi. Langsung teng Masjidil Aqsa mawon nggih. Oh, iki wektune selak wengi Jibril. Soale jamaah ana sing wis ngantuk. Ayo gendang cepet ngeten nggih. Terus langsung cepet dumugi Masjidil Aqsa. Dicepetke mawon. Teng Masjidil Aqsa kados Nabi Muhammad pinanggih kalih Nabi Adam Idris sampai Nabi Isa alaihi salam. Salat 2 rakaat, yang jadi imam siapa? Nabi Muhammad. Pelajaran yang bisa kita ambil apa? 1. Orang yang masih hidup dengan orang yang sudah meninggal ternyata masih bisa berkomunikasi. Cuma makomnya berbeda. Nek beliau seorang nabi, seorang rasul langsung bisa berkomunikasi. Lah nek awak dhewe nganggone ati. Masuk wulan Saban kanggo ziarah. Masuk. Aku wis pirang-pirang dina iki kok dimpeni simbok. Ati sing jawab. Oh berarti mbokmu kepengin ya. Masuk. Teng mriku ndongake wong tua bisa berkomunikasi atine awak dhewe karo wong tuane dhewe sing ning kuburan, betul? Betul apa mboten? Nek jenengan ndongake wong tua, Pak, teng kuburanipun wong tuane dhewe, kira-kira atine jenengan saged ngrasake mboten? Saged ngrasake mboten? Iki do ndek ati apa ora to iki? Saged nggih? Nek donga jenengan dipun tampa karo Gusti Allah. Hadiah Fatihah tekan ngene wong tuane jenengan. Masuk? Mungkin lain kali saya jelaskan. Niki waktune. Jibril dalam Kanjeng Nabi, ojo suwe-suwe Jibril. Waktune garek 10 menit Jibril.
Ayo gek ayo gek munggah ning Sidratul Muntaha Jibril, gek sowan langsung karo Gusti Allah. Nebut Jibril. Halo. Halo. Teng Sidratul langit 1 2 3 4 5 6 mboten kula genahno nggih ndak kesuwen. Gitu nggih. Oh, percakapannya ketemu Nabi Adam, Nabi Musa mungkin ndak kesuwen langsung neng Sidratul Muntaha. Badhe pinanggih karo Gusti Allah. Nanging nyun ngapunten, malaikat Jibril ngendikan, "Do Kanjeng Nabi menika wonten anu napa niku? Wonten anu wonten kabar saking Gusti Allah sakderengipun panjenengan sowan dhateng Gusti Allah kapurih mirsani sik kawontenanipun neraka kalih swarga." Oh ngono Jibril. Weh. Wajeng Nabi Muhammad mlebu ning neraka. Kaget Kanjeng Nabi. Jibril dalem Kanjeng Nabi. Iki panggonan apa Jibril? Kok panase kaya ngene Jibril? Niki neraka Kanjeng Nabi. Panas Jibril. Ana wazir tapi ra pener Jibril. Dadi sumuk Jibril. Nggih, ngapunten Kanjeng Nabi memang desainipun neraka menika memang panas lan sumuk. Terus Nabi Muhammad mandhap mlebu teng neraka. Kaget Kanjeng Nabi, Jibril. Dalem Kanjeng Nabi, neraka kok isine wedokan tok Jibril. Kok tuwek-tuwek Jibril. Niki desane napa Pak Yai? Loram Kulon. Loram Kulon. Iki kok isine wedokan tok Jibril. Gek tuwek-tuwek elek-elek kaya ngene Jibril. Iki kok kaya loram kulon Jibril. Jibril. Iki sapa Jibril? Niku umate panjenengan Kanjeng Nabi. Iki tondo-tondo sing kepiye? Apa wong loram kulon ki nggih ben ra tau salat? Salat Kanjeng Nabi. Apa ora tau pengajian Kanjeng Nabi. Iki wonge mangkat ra Jibril. Mangkat Kanjeng Nabi. Endi wonge Jibril? Lah nika cerak cagak nika Kanjeng Nabi. Terus digenahno, iki pawongan sing model piye Jibril nggih ben ning donyane. Niki Kanjeng Nabi, niki tanda-tandane wong sing ning alam donyane dadi seorang istri ra gelem bekti karo bojone. Karo wong lanang wani. Nek ngomongan karo bojone ra ana titik komane. Nek diblonjo ra tau gelem matur nuwun. Munine kok sakmene kok mung kaya ngene. Bisa diterima? Nggih. Terus Nabi Muhammad tambah meduk ning neraka. Jibril kok samsaya mengisor kok isine lanangan tok Jibril. Iki kok kaya wong loram kulon Jibril. Dadi asline neraka niku ya lanang ya wedok padha akeh ngono lho. Pur gek ben Kanjeng Nabi kurang jero. Bodong tekan jero tibake isine wong lanang-lanang tok. Iki kok modele ngene Jibril piye iki wong lanang sing model piye kok ning neraka kabeh. Niku wong lanang sing ra gelem tanggung jawab karo bojo lan anak-anake. Wonge sing ngendi Jibril celak wit pelem kumpluke ireng. Klambine putih Jibril. Iki model sing kepiye Jibril wong lanang sing ora tanggung jawab ning keluargane. Dina-dina mur mancing ae. Nek sing mancing sing ngendi Jibril nika sing tunggu tip nika Kanjeng Nabi.
Halo. Wis siji wae contone rasa akeh Jibril kok ndak do kenek kabeh. Ayo niliki swarga. Wah, langsung teng swarga. Kanjeng Nabi kaget. Jibril. Iki apa Jibril panggonan kok penake kaya ngene Jibril. Iki swarga Kanjeng Nabi, mula ana susune Jibril. Ana gedrange barang Jibril. Iki swarga kok gedrange cilik-cilik Jibril. Iki ana jeruk kok sakmene iki jeruk apa Jibril? Halo. Ngapunten nggih Bapak nggih. Nggih kersanipun mboten sepanen intine Kanjeng Nabi niku melihat gambaran swarga niku panggonan sing endah. Apapun sudah disiapkan oleh Allah Ta'ala. Termasuk penduduknya. Nabi Muhammad kaget Jibril. Wedokane swarga ayu-ayu Jibril. Iki kok resik-resik iki kok kaya Luna Maya iki sapa Jibril? Iki kaya Dewi Persik Jibril. Sing iki kaya Sahrine. Sing lemu iki kaya Pok Atik. Sing lanang-lanang bagus-bagus Jibril resik-resik. Ya Allah. Iki kaya Ahmad Dhani Jibril. Kaya Sule. Kaya Andre Taulani. Iki kok kaya ngene iki wong endi Jibril niku wong Lorang Kulon Kanjeng Nabi. Ora ana sing ngamin Jibril, dibalekke nang neraka wae Jibril. Jibril dalem Kanjeng Nabi sing ning panggung nyekel mik kae sapa Jibril? Kaya ana pawongan kok baguse kaya ngono. Baguse dosa kowe. Emang sing munggah swarga kono tok. Halo. Kae gambaran wong sing kepiye Jibril kok ana pawongan, ana ahli swarga kok wajahnya bersinar bersih, sinarnya lebih terang daripada bulan purnama. Dipun jawab kalih malaikat menika umat panjenengan Kanjeng Nabi duk nalika teng dunane njaga wudu lan salate. Bisa diterima? Terus lanjut Nabi langsung minggah teng Sidratul Muntaha ringkes triyos pikantuk dawuh salat 5 waktu. Tak lupa tugasku setiap pinter TK mana ini? Ini TK mana? Hah? TK sini ya, pesantren Khufat ya? Oh, mula tua-tua. Nggih. Sembahyang wajibku yang 5 subuh zuhur asar maghrib dan tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Nggih niku lagune cah cilik. Sakniki lagune cah tuwa. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, ngasar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, rasa sholat. Yes. Masuk. Intinya sholat 5 waktu dijaga. 1 alal waktiha, tepat pada. Yang kedua, jaga bacaan sholatmu. Nggih, ditahsinkan di pondok Rodotul Quran. Yang ketiga, jaga gerakan sholatmu sing tumak, sing khu, ojo kesu, minal ya'ya'anu wal kesusu. Ngar sholat Allahu Akbar. Podo keingi. Allahu Akbar. Podo keingi. Kan bacaannya podo kabeh. Yo ojo terlalu lama, jangan terlalu
cepat. Mula niki sesuk arep Ramadan, Mbah Yayi, Pak Imam, Pak Takmir, derek titik peling, jamaah kita masih lemah-lemah. Ngaten nggih Bib nggih. Nek ngimami salat ojo. Masuk. Kadang-kadang imam gedawan kok Bib. Nganti makmume angger sing imam iki sikilku nganti gringgingen. Ra rukuk-rukuk. Mari rukuk niku ora ndengek-ndengek nganti koyo gejlungup-jlungup kok kae. Mari ndengek wis kliyeng. Nggih, aja suwe-suwe, nggih. Sing penting karena apa? Jamaah itu Pak Imam, Pak Takmir tidak butuh panjangnya surat yang kau baca. Yang dibutuhkan jamaah dan rampung dan uwes. Karena apa? Setelah sholat mereka masih punya urusan yang lain. Jangan kau lamakan sholatmu sehingga apa? Kekhusyuan mereka justru malah terganggu. Bisa diterima? Kulo nek teng pondok pesantren kulo niku nek kalih santri-santri saya itu paling disenengi, Beb. Sebab kulo niku nek ngimami lupute kulhuina. Cepet tok? Nggih. Luas dawa-dawa ya ora mudeng. Kita nggih. Nggih. Ngoten. Dadi kula cepet angger santri-santri kula sing ngimami kula seneng. Soalnya kula cepet. Wong kadang-kadang kita itu terlalu ego terhadap apa? Terhadap kepintaran kita sehingga kita justru nampak bodohnya. Jumat kemarin kan saya masih di Madinah, Pak. Saya sholat Jumat di sana. Niku ternyata imami miriko kalih kula niku iso klik. Rakaat pertama sholat Jumat, Bib. Allahu Akbar, bar walad dolin amin niku batin kula ina. Niku ternyata imame ina atau ina. Wih, iki padha karo aku iki ya ngono. Seneng iki aku. Ngoten, Bib. Wah, rakaat kedua bar walad dolin ku batin kula kulhu tenan. Wah, iki cocok karo aku iki ya. Masya Allah, kita terkadang terlalu ego dengan yang kita menjadi idealis kita. Nek ora sabigis karo hal ataka ora. Jamaahmu bubar kabeh. Nggih. Nek nang pondok pesantren monggo arep sak khataman ra masalah. Karena memang tahfiz Quran. Mau sak juz lagi rukuk monggo. Coba ngene iki sak rukuk. Lah, geblak kabeh. Terus mau sholat tepat pada waktunya, bacaannya dijaga, gerakannya sing tumakninah. Yang nomor 4 berjamaah. Syukur di masjid. Masuk, langgar masjid mushola monggo. Oke. Yang kelima, sholat ini mampu kita bawa dalam kehidupan sehari-hari, bisa mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Terima kasih Bapak Ibu. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan. Mohon maaf ngeten nggih Pak nggih. Halo. Bisa diterima? Cetha. Mubaleke apik ra? Ya nek apik ditanggap neh no De. Halo, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.